Ranggam. Nggih. Sragenan kangene ngati. Niki wae kang ojo Pak. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tanggul leren iya ning cagak kebak warna abang tangga isih lega Bose. Yeah.
Bapak Hajat lagunya apa Pak? Lagunya apa? Gak punya, Mama Hajat deh Mama Hajat. Ayo lagunya apa? Gak. Catatan sajroning
lang kalau metok kijing miring. Bapak monggo sawah. Mas, godril Mas. Rombongan.
sing bagus dhewe Anakku yang sangat ganteng sendiri. besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku Samestine. Pak D nek nonton ampun ngoten lho, ngantuk napa nonton jenengan? saking lengemat le Mbak. Mbak, ingkang nganggo kaca tinggal Tisma menika Bapak Enela. Lagune Pak asik-asik. Nela, Nggih, nggih. Pak Nela. Sing suwantene jos wau nggih. Jos. Oh nggih. Monggo Mbak dipun lajengaken. Kula tak ngumpul rencang-rencang mriku. Nggih. Cup menengok kiranakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah
nggih. Ngantuk. Napa-napa. Lah, Nembe ngemat kok nggih Pak Nek Dik. pengen mboten ngantuk caket penyanyi mengira mboten ngantuk. Alah, lah mengke budhe duka nggih budhe mboten nggih. Alah mboten kok. Nggih. Nggih. Putra Nuswantara niki untuk adik yang ganteng. Jangan gini toh, Dek. Nanti nek gini gantengnya hilang loh. Ngadang neng tengah nglawang. Goleki nang kono no. Rajang-rajang ires kawulong recek rujak terus ya terus ke Nduk Ratna. Nggih. Ora ana. Nggih. Nggih, langsung ke mawon nggih. Dibablaske. Langsung mawon. Oh niki. Nah, kepanggih. Kula nggih rada lali yo. Soale biasane ning Bekasi jarang sing nyuwun ngoten niku. Tan kendatan saja cawes mugya dadiya jampi lah piye piye iki terusan iki mau tekan ndi Ayo, MC ini belajar. mugya dadya jampi rujake kinecer ngono ya Mas rujake kinecer jero ning layar lamba-lamba kula Jawa lombok trasi ora suwe bapakne tole wis teko Ngapunten nggih Pak Dik nggih.
rujake para piyai aja lali midhangetku pun mari papane Kula sing kuwi to. Ya. Kagem Pak Karno dalam Pak J, ampun ngelamun. Ngantuk. Sing ayo sing rukun. Iki do ngantuk kabeh. Ya gone nduk kocok kok ngantuk. Ya bar iki digumyake no, Mas. Nggih. Kiriyen kok tak tangkel cok gone. Wis do akeh banyu tapene no ning kono. Malah player ruwet. Iki nggo ciblon mau ketipung. Ayo Mas saya ruwet. Ket biyen kuwi iki kusut. Mas Yanto ki kusut ket biyen. Monggo Dik Rahna. Monggo Dik. Bunga susah
cocok. Ayo ditelas nih, Dik. Mas alon-alon ora saweran. Ayo Bu RW, Bu RT, maju. Lanjutnya apa? Monggo Pak. Kaya ngene. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggalke. Gati Bu RW ke depan Bu, ayo. Yang mana Bapak? Neng ngendi nggonku goleki bot-abote mung pengen ketemu. Kowe lunga ninggalke aku, sumedhot rasane atiku, terus tumetes alune
Ayo. Pak Cik matur suwun. Pak Nah iya iki Kornil 01. HE lho Pak. HE ping loro kok wis ana siji loro. Iki penyanyi loro, Pak. Lah iya Pak. Matur Cik suwun. matur suwun. Nah iki anak. Oh wis. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu